Iki tentang macan bolo ya. Patung macan sing lagi viral bolo ya. Ana kedadian lucu bolo, Pak Suwari iki munggah nang patung macan bolo. Aku ndek videone bolo. Lucu bolo. Deloken videone iki bolo ya. Pak Suwari enek wong njaluk foto terus Pak Suwari akhirnya munggah nang patungnya macan iki bolo. Iki jarang-jarang bolo ya. Pak Suwari foto munggah nang dhuwure macan bolo, lucu bolo. Tapi ya keren bolo, macane menenge tumpaki Pak Suwari. Patra sing gawe Pak Suwari bolo. Deloken video iki bolo ya. Iki kedadiane pas aku ngeleh bolo. Pas live terus enek wong njaluk foto, jalalah Pak Suwari semangat foto nang dhuwure macan bolo. Deloken iki. Tenang aja cilik. Ojo. Lho, Mbak. Ngono. Iku di tangan arek-arek. Sik. Lho, kate munggah bolo. Ate menek. Mbak Suwari bolo. Lho, tumpaki bolo. Lah oleh duit bae. Pon. Sik. Mbak, jo tangan arek. Kate foto. Mbak lho. Kok karo bae. Lho iku mudun nih. Jebel Bapak kan sih. Oh. Kon motono bolo. Wis tangi nih. Lah bae kayak lah. Kok sik, Mas? Oh iya. Bae. Oke. Wis. Sama harus siaran langsung toh. Lagi siaran langsung. Iya. Bae, Mas. Ya. Sip. Sip. Balik. Dipun. Oh, jenengan. Lho Kak, kan sampe Piye? Oh ngono. 1 2 3 mbok. Bae yo tibake ya pinter ya tibake. Oh pinter. Delon. Seniman iki. Kanduwe loro ati Mbak ya. Seniman. Mbak, wong aku duwe duwe tak pengen wong menek sama menek. Ini arek Oh, arek ini gak bisa. Arek ini gak bisa diomongi. Gue tak rusak. Gue bengi tak omongi, gue gak mau foto pokoknya menek. Oh.